kewan menika kewan kuwi derajate isih sak ngisore menungsa ning cakala mangsa menungsa ki enak lho sing kalah karo kewan ki enek mrike tawon kuwi ora gelem ngentup nek ora kepepet apike neh tawon kuwi selawase urip ngentup ya mung pisan tok bar kuwi wis ora gelem ngentup neh beda to karo menungsa saiki ngentup krasa penak lah dalah sesuk ngentup neh sesuk ngentup krasa penak somben ngentup neh ngentup bojone wis penak sik ora trima somben ngentup bojone tamugi rahayu sagung dumadi begegek ugat-ugat sadulita mel yen tak waspadake kanthi pertitis ingkang abiyantara ana ing klambis ireng ora pangling mantan gembong Swelagiri sing saiki madheg pendhita ning Kendali Sada Begawan Anoman padha becik satekanmu ya Senggana inggih Kyai niskala sowan kula mboten wonten alangan setunggal menapa parang bekti kula mugi kunjuk Kyai Kyai Semar Badranaya oh iya wis tak tampa bener becik akarya bombong Birawa jroning nala pangestuku tampanana Anoman inggih kula pundi saengga jimat kejaba kang saka kuwi wisik asat keringetmu tumata punang ambekan satata lungguh munitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepung ing wimba ana bab ingkang bakal tok andhake kelawan Semar ilang ana Durgama Sangga Rungkirikuh kang sarta pekiwuh mbok menawa ana reruwet Semar saguh budidaya pudaring swasana yen ana pepeteng Semar saguh klungsu-klungsu yen to melu nderek udu mripadanging kahanan jagat iki Yai piye Anoman mboten wonten ingkang kula suwuni katerangan kejawi namung Kyai Semar Badranaya ingkang magepokan kelawan kahanan jagat sawatawis kelangan katentreman kang sarta kelangan kamulyan ngendi papan kebak pasulayan ngendi nggon kebak padudon bedane agama wekasanipun gendro bedane kapercayan satemah ndadosaken lan nuwuhaken pasulayan para sasat jagat menika nembe kecalan katentremanan karahayun babakan menika dipun sebabaken ngene ya Senggana bener apa sing dadi ucapmu yen to saiki jagat nembe kelangan katentreman kang sarta karaharjan uga kamulyan merga saperangan gedhe menungsa sing urip ana ing alam donya iki wis kelangan jiwa telung perkara yakuwi jiwa kamanungsan jiwa katresnan sarta kabangsan goncang kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging alis risang mawe kandrung risang mawe kandrung ongong sabarang
kadulu ukir moyak mayik saking tias bali woro lumare sang gandrung dohari Sumitra tanaya paran re kelangan jiwa kamanungsan kelangan jiwa katresnan kang sarta kabangsan ingkang anjalari jagat menika mboten saged ayom-ayem tentrem ya pancen kaya mangkono senggono kelangan jiwa kamanungsan saperangan gedhe menungsa sing urip ana ing jagat ing wanci keri-keri iki wis kelangan jiwa kamanungsane buktine apa tuladane apa akeh wong wadon sing lairake anak mau sing tanpa dosa merga nggone wong wadon mau duweni hubungan karo wong lanang sing ora gelem tanggung jawab wekasane anak sing dilairake sing tanpa dosa mau banjur sakwise dilairke dhewe wekasane dipateni diguwak ning kali njajal etungen kedadian kaya ngene iki wis ping pira ning layar kaca eneng wong tuwa mateni anake ya eneng anak wani karo bapake ngono kuwi ora mung pisan pindho ping 3 ping 4 marambah makaping-kaping mara tuwa ngamplengi mantune njojoh glati karo mara tuwane kaya ngono kuwi wis pirang-pirang kedadian lah iki sing diarani menungsa wis kelangan jiwa kamanungsane mongko senggana mongko anoman menungsa kuwi kelawan ingkang ngakarya jagat kuwi wis dititake dadi makhluk sing paling sampurna tinimbang makhluk liyane mekaten Kyai iya tatarane makhluke menungsa sing paling ngesor dhewe makhluking pangeran sing tatarane paling ngesor dhewe kuwi wit-witan uwit kuwi bisa urip klebu golongane makhluk hidup ning uwit mau isane ya mung urip ora kinantenan hawa nafsu akal pikiran lan rasa isin kuwi jenenge uwit ora duwe karekat ora duwe semangat urip ning tengah alas ya ora protes karo sing kuwasa urip ning tengah kutha ya ora protes kelawan sing maha kawasa kuwi sing jenenge wit-witan merga kuwi tatarane paling ngesor dhewe ngaten Kyai iya nah sak dhuwure wit-witan kuwi ana kewan nah kewan kuwi wis bisa urip iso tangkar tumangkar cara tembunge sing mentereng iso berkembang biak wis kinantenan nafsu ning ora dikanteni akal pikiran lan rasa isin mula wit biyen nganti sayahene eblat 4 5 pancer wit biyen nganti saiki ora neng tinone kok kethek katokan jaran katokan mergo ora duwe isin ngoten nggih Kyai iya kewan menika kewan kuwi derajate isih sak ngisore menungsa ning cakala mangsa menungsa ki enek lho sing kalah karo kewan ki enek merga kewan ki enek sing kena nggo conto enek sing kena nggo tulodo kewan kena nggo conto kena nggo tulodo niku contone napa tawon ayo tawon kuwi kena nggih conto cakala mangsa menungsa ki kalah karo tawon tawon ki iso ngasilke apa iso ngasilke madu jajah menungsa kuwi kon ngasilke madu iso ora madu kuwi bisa piguna tumrap menungsa tumrap bagas kewarasaning raga tur apike tawon kuwi ora gelem ngentup nek ora kepepet apike neh tawon kuwi selawase urip ngentup ya mung pisan tok bar kuwi wis ora gelem ngentup neh beda to karo menungsa saiki ngentup krasa penak lah dalah sesuk ngentup neh sesuk ngentup krasa penak somben ngentup neh ngentup bojone wis penak sik ora trimo somben ngentup bojone tanggane lho iki lho banyolane Mbah Sukron sing tak adopsi ya iki kangge golek dhuwit ning kono-kono perkara tawon iki lho ngentukne apa-apa
Iya Kiai nggih. Lah tatarane sing paling dhuwur dhewe ya kuwi menungso. Menungso wis dikanteni akal pikiran lan rasa isin, nggih. Ning racake menungso saiki wis kelangan kamanungsane, maweh perbawa jagat iki ora iso ayem tentrem ya klebu menungso, wis elangan kamanungsane. Sing angka loro kelangan jiwa katresnan. Dudu tresnane wong lanang karo wong wedok, ning tresnane menungso padha menungso. Geseh penemu dadi padu. Ora condong wekasane iso ndadekake padha ora golong. Sithik-sithik nek ora cocok unjuk rasa. Gegeran. Mongko negarane dhewe iki wis ana sing diarani musyawarah mencapai mufakat. Ning saiki wis sajake wis do ditinggal perkara musyawarah, mung nggugoni hawa nafsune. Pokoke kudu ngene, nek ora ngene geger. Ngono ku ya pirang-pirang kuwi sing diarani kelangan jiwa katresnan. Bah, sing angka 3 kelangan jiwa kabangsan. Ngerti to? Negarane dhewe pendak wulan 8 utawa wulan Agustus. Kuwi mengeti dina kamardikan. Kaya ngono kuwi kon masang gendera ning ngarep omah. Kuwi nek ora dipeksa-peksa karo RT, karo RW, karo lurahe Cakala Mangsa kon masang gendera minangka hormat bukti bektine wong saiki nyang para pahlawan kusuma bangsa. Kaya ngono iki Cakala Mangsa wis sawetara tetel sithik mbaka sithik. Lah supayane jagat iki bisa ayom-ayom tentrem, kudu bisa ndandani jiwa 3 perkara. Lah sing luwih baku senggana dina samangko kowe Anoman minangka dadi wakile nom-noman sing takon budidaya memayu hayuning bawana srana maneges. Maneges menika rungokno ya. Maneges kuwi mawa makna, mawa teges, maneges maki manekung puja brata. Nah tegese nenuwun marang purbaning Gusti, ges tegese Gusti ingkang akarya gesang. Kuwi tegese maneges. Kowe tak perintah golek papan sing sepi lir sepasamun. Nenuwuna marang purbaning Gusti lumantar teteki yoga brata nyuwun pepadang mrih mahanani jagat bisa ayom-ayom tentrem. Mangkato nganggo busana kejawen sing anyar ya. Dicucukne. Jane ya ndak patek patut bodokan. Nggih, ning iki mujudake budaya sing kudu diuri-uri. Iya, ngisaken dawuh. Enak sing gegedhen, enak sing keciliken. Ning ora apa-apa. Iki mujudake semangate para nom-noman sing kepengin nglestarekake adat, nglestarekake budaya. Manegesa ya, manegesa. Aku ora iso nyangoni apa-apa lho iki. Ya. Aku ora iso nyangoni apa-apa. Ya, sangwa dhewe. Ya. Lah aku nyangoni kowe, kaya dene nguyahi segara. Ya. Gulani tebu. Ya. Iya. Kanthi regu budhalo senggana.
medi malah dining Sang Anoman yori Sang Senggono mandeng pucuking grana hanut marang geyonganing kayun kayungyon angayati parutama kaya mati jroning urip jroning tumeka pati liyep layap ing aluyuk pindha pecating sumena sumusuping rasa jatine Sang Anoman njuri Sang Senggono wis gandeng rasa kelawan purbaning Gusti Kang Maha Kawasa ana cahya biru ingkang mijil saka anggane nenggih Risang Hanoman alusira sukmanira Sang Senggono medal saking raga ngupaya katentreman lan kalahayon sumusuping himantaka